yakin dong. Oke. Nah, iya. Ye. Iki ngopo iki? Wong wedok lek ayu ki ya kaya ngene to ya. Wong wedok ayu kuwi. Alah, ya amplop. Tapi ya amplop itu ya ampun. Lah iki Bu Siti kok. Ini Bu Siti. Cucu Bu Siti. Loh, lah iki Bu Siti juragan jasa pelayanan publik. Lancar. Lah sing rene iki ya golek kowe iki. Nah, tukmu ngumbahi durung rampung kok kowe malah ngetoprak iki piye, Mas? Wah, mesin cucine macet kok. Ayo didandani. Lah dandani tak golek busine ra neng kok. Mana mbok dol? Wah. Mangsane. Golek jadi lho. Sabar Mbak Yu. Ora sabar. Nek masalah gawean ngene iki aku ora iso sabar. Ora usah nantang-nantang ngene jenengan asli kok. Piye maksudnya? Wah, asli lho. Gunamu ra. Seblak ini urung geng. Kene urung. Ya segana kono iki. Wah. Iki artis kondang lho. Eh. Sembarangan Anda. Kok malah ngadanya artis kondang ya iki. Hei, tek kondang. Kowe mau lho. Kondang. Oh, kuping nek pilek. Kowe iki untumu tak gawe ompong meneh mbuh lho iku. Sesuk arep tak tempel menengae. Eh, kowe tuku anu apa? Kuwi lho. Nah, drop kuwi lho tambalen. No drope apa to, Ge? Anti bocor. Oh, alah ditambal. Heeh. Nah. Padake talang kowe. Iki ora bocor ya, Ge? Ya apa? Iki datrahe bentukane kaya ngene kok. Bolong long long long. Iki ora bocor. Lah apa? Ngowos. Oh, alah. Wah, rene, Bang. Ha iki lho, iki lho. Diceluki iki bener. Arep jak duel karo Yumi Mak. Gak duel, gak duel jenenge. Gandeng anak buahku kuwi sok dledek. Heeh. Wong kowe iki dadi anak buahku ngumbahino gelem ora. Ah, dledeke nemen kuwi malah. Dledek nemen kuwi. Sopo? Lho, kowe. Bapa. Hah? Lho, Ca. Aku iki ngumbahino lah. Ora usah kanggo mesin cuci. Weh. Lah manual. Dadak ngene mesti dadak ngene. Lah piye? Lah piye? Nang kali no. Hah? Nang kali jaman biyen kuwi malah resik. Alah, kuwi ra biyen ta oleh saiki kuwi lho mbok kek nang kali ora malah kelunturan limbah kuwi iki yo. Resike mbok go nang gilingan mbok doli kabeh yo resik. Yo yo Mbak Yu, sing sabar. Sok pakai digone nang gilingan iki lho. Lah mbok dol rombengan. Ya tak golek sing apik-apik to ya. Terus? Lah iya golek sing apik. Terus botol ning rombengan yo kan. Lah ditinggal. Piye to? Walah. Aku nyeluk awakmu kuwi. Aku ki janjane kangen karo polah kridamu. Oh lah iya to. Wah, wis pirangane taun awakmu ora tau nyuwara. Aku yo lagi 20 taun kok ki. Lho putu piro to? Putu. Hah? Oh putu lagi 7 e lho. Ulala. Piro? 7. Jabang bener. Lah nek jek piye Mas? Masamu ki. Sak mono ki putune 7. Apa mbak anggap aku ki jek 6. Lah barak aku do mudar kok. Barakane jenengan? Heeh. Oh, tenan lho, aku percaya lho Bu Siti ki awet 6. Lah iya to. Awet 6. Lho, mergo Bu Siti ki telaten olahraga. Esok mrubut lho bar subuhan. Senam. Pada sokong wingi weh, guna jungkang jengking lo kok senam. Lah ngapa nek jengkang jengking? Lah nyograi jari tikus oka. Masa buka mati lo weh. Ora ya, wong wedok ayu nek kaya ngene mosok ngoglok-ngoglok tikus ya. Ora mungkin toh ya. Gara-gara tikus manuk e yo almarhum kok. Ya aku mbokon ngapa? Hah? Yo biasa toh yu. Dadak. Ditoke. Lho, suaramu lho. Suaramu suwe ora ngrungokke suaramu. Nah, piye to? Wis pirang-pirang taun. Ra dimajeng mriki, ra dimajeng mriki. Ya ta, pirang-pirang taun ora ngrungokke suarane sampean. Nah, iki. Oh iya lho. Nek jaman dhisik kae wala lah. Ngedap ngedapi lho. Disiarke sik kok ge. Oh, disiarke, siarke, siarno. Siarke ge. Ya, biasa wae nyiarke niki. Nyiarke, nyiarke. Nek nonton iki lho. Ya wis siar to. Coba kowe coba. Sirku iki kaya dangdut ngono kae kok. Buat tang piye to mul gamblek. Selamat malam. Masih bersama Ketoprak Balai Kambang. Weh. Kita tampilkan binatang tamu. Binatang tamu. Weh takut. Ki kurang ajar iki yo. Ora ngerti yo iki yo. Binatang tamu. Bintang tamu. Bintang tamu. Yo kita tampilkan bintang tamu. Bintang tamu dari Indonesia coy. Bintang tamu yang bukan umumnya manusia. Terus ada nih si Rene Ose.
Kok iso bukan umumnya manusia ki apa lelebut ngono wae piye? Kok aku nyarke salah to? Ya maksudnya bijak. Lah kowe syukur kowe. Masamu kok bukan manusia. Nah kowe. Ayo terus Bu Siti ya, Abu. Heeh. Kula apa piye? Heeh. Ayo. Bukan manusia. Nah. Masamu kepiye? Nah, ayo. Masamu kepiye? Ayo. Aku ora perkara dikamplek ora apa-apa. Lah apa-apa? Aku dandan bagus-bagus yo ora-ora. Kowe ora tak gawe brengos. Begitu, kaya kaman danu aku. Oh berarti ngeloknya Bu Siti elek, wah buki ngeloknya kue elek toh Bu. Ngeloknya warape lah mosok yo. Jadi cucuk tumbahan kue pak. Apa? Kowe ini kudune matur nuwun. Wis tak obok-obok nganggu tanganku kiwo. Nah. Iki yang kayak vitamine nek esok tak nyangkut gawe. Pengen kurang vitamin. Loh, iya toh. Nek kurang vitamin B12. Iya. Nyileh ki. B12. B12. Apa kui B12? Kok tak WA? Mangga. Apa ki? Mangga. Ki mumpung kerjaan ini ya. Apa lagi ya kan? Apa yuk? Takon malarke. Oh, dipalarke. Monggo. Tak tuntung kae ya kepalar. Ah, wis rong taun ora njenjen mbok kelingan ora sebuah. Ampun buka-buka to. Nek ya percaya tetep ijo kelingan wong. Amboro ing nyawang bebasan tanpa sepi narik kesing
Bari ki ndak dite. Sak ora sabar nek alus-alus ngene iki kok. Disragenke. Aja no. Ndang sak. Iya. Yo. Ki polahe. Teko ngendi mau? Alah, alah, alah. Gado. Sana iki ya isi tarik suara tapi pernapasan iki ya iso normal meneh. Wong ya suarane ya alah. Alah piye? Ila ya Bu Siti. Kowe iki ajaro. Karo Bu Siti. Aku jarine ya wis ajar ngajarine beda iki, geng. Kowe pengen ajar. Heeh, piye? Olah swara kuwi ning gone kene cukup rong dina wis kuwi kok dadi. Dadi. Dadi rame karo tanggane. Lah kok iso? Lah kono kuwi ya matuk ta yu. Ngono ya belajar ki mesti ya suwe.
Ora iku sorong dino. Lah wong iki malah kulino karaoke kok itu sak nyanyi. Mang leren-leren sik mesake ambekane nganti ngono lho ya Allah. Anu goleke apa? Wedang opo piye? Ora, wis ora. Eh, sik kuat.